biasanya jangan terus ada belum barang iki terus kesuwae kok. Lah iki lha apa? Ana mata kaji kesusuan. Saya terus. Blok. Mari mentah. Maju! Woi! Maju!
Ning kudu kabeh mau matur masyarakat bisa geragalan. Wis sudah kita kudu maneh. Ati ngapain kudu semangat. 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 Yes. Api. Kaselo semangat. Semangat. Aku semangatnya. Ojo semangat. Anakmu iku anakmu. Iya, rasane weh. Rasane piye? Wis kok nek makan. Ayo makan lali. Yo. Wis ya, tak brojos ya. Ini pesen apa, Dok? Dok, tak panggang. Tak panggang. Kita lumba-lumba. Allah rono kok masih adol sopo. Kita makan sih. Clap.
Kesel. Aku ya juga kesel. Kesel apa? Aku tak imbak musik. Kowe kesel takoki bapak ibu. Perangnya mau apa wis? Bapak-bapak, ibu-ibu. Assalamualaikum. Mau apa wis? Pak Bapak, assalamualaikum. Senajan konco rewanku wis bos tanpa tilas. Nanging aku ora bakal mundur sajangka yen trimo ngadepi kowe. Maju aku ngadep godhong silang. Palet. Kuning papan kene panggonanmu. Ojo mlayu kowe. Aku aja terus sak tengah balagan. Dudu ateges aku jika kowe iki ora. Sing ngerti. Nanging aku golek papan kang jebak. Kanggo mugasi nyawamu papan kene. Yen kono tentok kene kowe patus entuk makan pati. Cukup. Piye? Peperangan yang nganggo atase balung kandele kulit. Tak kira ora bakal ana grambungane. Bakal tak ge pangeram-ngeram. Sawangen, aku sudah nopo. Mare nonton sewu aku ora bakal mundur sajangka. Ora mung trimo kowe. Aku ku bisa sawangene. Sawangen. Ya.
Wow. Jebul menungso sing maju ana ing sak tengahing pengarepanku. Namung bocah cilik wingi sore. Bocah semeter kotor. Gus, apa ora miris? Aku mono wujuding buta. Pakananku daging mentah, omben aku getih. Pakananmu mesti soto, lamongan, sate, rawon, lontong. Kowe pakananmu ora getih daging. Kono pakanane rak soto, lontong, lamongan mesti ngono to. Soto, lontong, lamongan. Bener. Dadi ketoprak bakal makanan. Ben kono wedi goblok. Wedi ora diutil ngono kuwi. Lah piye? Diutil sukrau. Sing kerang. Mosok ketoprak kok soto. Wong gandul. Gus, aja sumbar. Senajan kowe bojomu ayu, perawan ayu, rondo ayu. Sawan aku. Bojoku delok. Banci. Yen nek salah nek. Sing kono bolong bojoku ayu. Perawan ayu. Sawangan aku. Sapa? Banci. Bener. Nek ora lumrah nek kowe bojo ayu. Wong kowe butuh. Iya ya. Wis aku ngene. Ya wis kono. Aku nang kene. Yo ora bojo tok. Piye? Ben wedi guyub buanter. Ya. Salah meneh. Yo dadi go. Yo kok sik. Angger mak selep guyu ya. Oke. Selep. Lagi masih menang guyu kok. Ya salah kok salah terus. Karemu piye? Yo guyune aja akeh-akeh ya. Guyune Siti ae. Siti ae. Guyune Siti ae. Nah. Wes menang guyu terus. Ya oke oke. Guyu di Malaysia Allah. Ayo Jigo. Yo kok sik. Sabar banget. Selep. Ini orang guyu. Iya nek. Nek kelingan masa lalu ya. Masa lalu piye nek? Jare guyune Siti ae. Salah meneh. Iya nek. Iku rabat. Rabat piye? Dadi kowe. Kabeh apa? Kabeh apa? Apa mangan? Mangan iki. Dadi wong loro, ketoprak wong loro, aku ape mangan. Kan tapi
Yo wis tantang-tantang dhewe, ngomong-ngomong dhewe. Butone cah jan bare. Ala buta bayi cewek, aya buta bayi. Tidak buta anak sapa? Ganteng. Kowe tak josas lho kowe. Ana buta kok kedak. Kedua, mendukung kok karo ngomongin piye? Bisa ora? Ora iso aku rasa yo wis ae balik. Ora perkara ndase sok sing wale. Lho butute ya wale kok. Mosok ana butute ning isor. Wes barbar orang putra iki lah. Wes ajar kabeh. Ojo tukaran mas, tukaran niku oga apik. Kandani mas, kandani. Aduh. Kowe janjane balane sapa? Lho, aku ya ora balane kono, ya ora balane kene. Balane situ. Lah terus iki sapa? Lho, iki gak ngerti iki lho. Aku ngono iki lho sing duwe ketoprak iki lho Mas. Sing duwe ketoprak iki aku. Dudu Mas, kuwi aja ngawur. Ngenyek pemimpin ketoprak iki kowe aku Yen kowe sing mimpin ketoprak iki ketoprak saka ndi? Ngono ketoprak saka bakaran kulon.
Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Saiki sing mimpin sapa? Saiki ngono sing mimpin Bapak Jajak kalian Mbak Giatus. Iki mau ketoprak Cahya Muda. Yen sing mimpin iku Mbak Jus karo Pak Jojo. Iya. Jenengmu sapa? Aku. Yo. Anu, Agus. Sapa? Agus. Agus. Iya. Lah kok beda? Lho, rubah sithik ya, Mas. Aku ya pemaine. Akon-akon masa gak entuk. Yo, dongakno warga masyarakat Gragalan. Dongakno. Dongakno. Yo. Oh, dongakno bareng ya, Mas. Sama kowe wis kadung metu ki tanggung jawab dongane masyarakat ini. Ayo. Iki mang masyarakat ndi, Mas? Lali aku. Geragalan. Ini desa ndi ya, Pak? Ini desa ndi? Udah raro iki takok goblok. Desa ndi, Pak? Gragalan ya wis nek Gragalan. Balik sih, Mas ya. Wis ora desane aku. Tak balik sih aku. Kowe lah iki desa Gragalan ndak ya? Wis ora kowe ya. Ya, nggih. Kula sing ndonga jenengan sing ngamen nggih. Kula sing ndonga jenengan sedanten iki lho niki. Sing ngamen nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos. Aduh piye? Aku yo mikir wong ora model. Kita dong akeh. Iya, aku tak tumpakno bus nek kari kok alah. Wis malam wis malam soane fone pamabang Apa kok koyo. Ana wong dongakno kok bis malam salip-salipan nabrak jeep. Wah, piknik kok nggo bis barang. Ya aku ora mudeng ndonga mbok paksa ndonga. Nek ora mudeng kok kondo beditungane sing tuwa kono. Kowe sing tuwa iki ya. Ora gelem balakan kok. Ayo. Jejer yuk. Yuk. Ya wis. Nggih. Sedaya kemawon masyarakat Grogolan nggih. Gragalan. Gragalan goblok iki. Masyarakat Gragalan ugi sedaya mawon sing nonton sing mirsani nggih. Sing ujung sana. Woi, assalamualaikum. Woi. Iki Ransi. Dongakno wis. Wah tekan kono kok. Yo, tekan kono ya dungu. Nggih. Mugi-mugi sedaya kemawon sing mirsani pinaringan panjang yuswane. Barokah rezekine. Sehat walafiat. Sing rondo-rondo ndang untuk jodoh. Sing judo-judo ndang untuk jodoh. Aku iya. Promosi gak oleh. Urun. Nggih. Ngaten mawon. Murah sandang, murah papan.
Amin. Wis ngono tok. Pun. Oh, iku nggih, kaya ngono kuwi. Nggih pun ngaten mawon, mbok bila sedaya rencana menika nggadahi kalepatan nyuwun agunging samudra pangasami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Astra